Dodolan rame, renek sing wangi. Wis kowe goleke pindah buri iki. Arep sing santan. Ya, Go. telu Kepala. 7.000. Begedel. 8. Karo Es teh, Mas. Susu teh, Mas. Siji, Mas. Ini doke loro. 8 karo 6.000. Ya. Dadi 14. Karo bonus. Wis 14.000 wae, Ya. wis dae putih bonus. Es teh loro, Mas. 6.000, Mas. Nggih, Pun. Jujur, Mas. Menten. Ngapa nih kono? Wah, Pak kon resik kebon, tak Pak ombe sisan. Ameh rolasan iki lho padang ndi. Wah, kesel banget iki ameh rolasan sisan. Padang sewa iki. Ning warung kono, gen gratis. Wah, luwe, padang sewa iki. Masak apa, Dek? Ya biasalah, Iya. masak tumpang. Ya, opit. Wis anu gak go tumpang, Dek. Ya kok sik rong mateng. Ki to, Dek. Aku selalu wae barang. Lah kira-kira matenge jam piro? Matenge aja suwe. Wis taun ngarep bali oneh. Dek iki apa, Dek? Iki cap jahe. Wis mangan saene iki wae. Lun. Dik, lawe apa, Dik? Rono semateng iki. Lah, lah iki apa iki? Iki janganan. Lah nek kowe gelem mangan janganan tok ya panganan. Ah, apa iki? Lah kowe iki mangan apa, Le? Cap jahe no. Ya enggak mau. Wis engko go tumpangnya kan ngarep. Oh, lah bakal ora cetha. Lembut pisan. Lah kowe iki mangan apa, Le? Cap jahe no. Ya mau mangan Lah kowe iki mangan apa, Le? cap jahe no. Lah wong ndek mau aku